Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepadanya. Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepadanya. Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepada Kristus. Menyembah Kristus Tuhan. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Wage 7 April 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer umatipun Gusti, umatipun Gusti. Para adi yuswa, putra punika peparingipun Gusti, lan minangka tiyang sempuh tamtu kedah gulawentah kanthi temen lan kebak ing katresnan. Kita tamtu badhe ngupaya bab-bab ingkang sae kangge tuwuh ing gesangipun. Nanging kados pundi menawi putra punika nguciwani manah kita minangka tiyang sepuh? Sesambetan Gusti Allah kalian bangsa Israel pindo tiyang sepuh kalian putranipun. Gusti Allah nresnani kanthi temen dhateng bangsa Israel, awit bangsa Israel punika bangsa pinilih umat kagunganipun Gusti. Nanging nyatanipun bangsa Israel nguciwani, bangsa Israel asring tumindak dosa lan boten setya dumateng Gusti. Karena punika Gusti Allah paring paukuman dhateng bangsa Israel. Bangsa Israel kawon kalian Babel, lajeng dipun pucal dhateng Babel. Senajan mekaten, sikat tresnanipun Gusti dhateng umatipun boten sirna. Yesaya 53 ayat 1b ngendika, "Sira aja wedi, awit ingsun wus nebus sira. Ingsun wus nimbali sira kanthi nyebut jeneng ira. Sira iku kagungan ingsun." Bangsa Israel badhe kasebat umat kagunganipun Gusti, umat ingkang aji ing paningalipun Gusti. Para adi yuswa, ing mangsa prapaskah punika monggo kita nggadahi tekad dados umat kagunganipun Gusti ingkang setya bekti. Sampun ngantos kita nguciwani Gusti ingkang sampun nebus dosa kita. Wekdal prapaskah punika dados wekdal ingkang wigati kangge kita mawas diri ningali malih sedaya lampahing gesang kita minangka umat kagunganipun Gusti. Sampun ngantos kita tumindak lepat lan nguciwani Gusti, nanging monggo tansah setya bekti awit kita punika umat kagunganipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih kawula menika umat kagunganipun paduka, lan sampun sakmesinipun kawula nindakaken menapa ingkang dados kepareng paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang nganti. Langkung-langkung para lari kawula, brayat kawula ingkang wangsul malih dhateng papan padununganipun, awit sampun rampung anggenipun lebaran kawula pitados, paduka ingkang tansah badhe ngirit lampahipun ndumugaken dhateng papan ingkang tuju kanthi kebak kawilujengan. Kawula pasrahaken sawetawis para adi yuswa ingkang nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Kawula pasrahaken Diaken Agus Salim wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang astanipun nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung matemah inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun nampi operasi wonten ing RS Mitra Keluarga Jakarta. Kawula pitados lumantar operasi ingkang sampun katampi menika Bapak Rudi Kristianto ugi badhe nampeni wetahing kesarasan matemah saged nindakaken pakaryan peparing paduka.
kawula pasrahaken Deni Wahyu Widyastuti ingkang wedasa mangke nembe mondok wonten ing griya sakit Panti Wiloso Citarum Semarang. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi matemah Deni Wahyu Widyastuti menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Isti warga wilayah 3 GKJ Wonocatur ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah keporo bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Sulu. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringenanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika inggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepadanya. Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepadanya. Kita masuk rumahnya, berkumpul menyembah kepada Kristus. Menyembah Kristus Tuhan.